merasa channel ini bermanfaat, silahkan tekan subscribe dan share agar channel ini dapat memberikan manfaat ke banyak orang. Qauluhu wa barik lana wa barik lana Allah bi jam'i kasbina wa barik mugi paring barokah lana datang kita, mugi paring barokah datang sapa Allah Gusti Allah fi jam'i kasbina dalam sekabehane penggawean kita. Muga-muga kabeh penggawean kita angsal barokah saking Gusti Allah. Dawa terus delok njabane sampai teko dawuh musannaf wa yaman lanal arzaq min wa yaman Gusti Allah. Lana kedua kita ala arzaku te pura-pura rezeki, pura-pura ekonomi wa yaman lanal arzaku min judihi kana saya hasudi min judihi sawallemane Allah wa yaman lanal arzak min judi elomane mane Allah bukan jasudi lho buat sini buat yuk mincudihi namat mundak apa arzak kabeh teko kelomanane Gusti Allah mincudihi manuta sapane wado paken tapi man ala qiraati hadil baita ini ngatasé maca kabeh loro-loro cah dolek dhewe njabane wong sing gak leren-leren maca bet loro iki diwaca gak lali-lali gak leren-leren kula yaumin saben dina kakek cah salah sama roten telung ambalan ya sara moko gampang no sapa Allah rizkine man rizkine bakal digampang no Gusti Allah wa uku tahu wahala bakal ngudari sapa Allah ngudari Allah uku tahu ing bundelan man kerepotan saman bakal diudari kabeh mbek Gusti Allah wa barokalan paring barokah sapa Allah lau maring man fi kasbi dalam penggaweane man barokah wa nafsilan jiwane man wa ahlilan keluargane man wa walasila anak-anak man barokah kabeh walayanal orang ngenai ing man makruh barang kang den sengiti sekodoa kerepatan yang kena ya fakot babar pisan sama sekali ya waman utai sapano kata banulis man huma ing baita ini bet loro mau wabarik lanallahu ditulis dikai jimat haulal wifkono kiwatan wifik nisari kilo rozakun al-ati kang bakal teko bimiskin kelan lengo misik minyak wangi ya wazak faron minyak zakfaron wama iwiridin banyu mawar kembang mawar itu dikai banyu malah mambu wangi wah babakhoro lan ngobongi dupa man ngobongi dupa ing wifik iki diobongi menyan cek hadame teko biudin kelawan kayu garu wajawe menyan Jawa wasondal macam menyan sondal namanya gawene via milkhawin dalam dina Kemis wahamalalan gowo sopoman gue wifik manu disai selempit nono dompete ma'au sabtane man bagaimana hasilnya nala mengemar kuli sopoman mendapatkan ma'ing barang karena kang rangno insun huing maki jimat ya wajibatan oleh tambahan-tambahan tambah ini tambah ngono bukan main oleh macam-macam wa man utai sabana kata banulis man
huma ing baitaine dhuwur mau bait loro ditulis haulahu ana kiwa teng wifik iki ditulis ping pira cah salah samaraten ping 3 ambalan karek nulis tok gampang wa do alam nyaleh man huma ing baitaine mau didalah dikejimat fi matain ing dalam dagangan bondo dagangan aku dijarah dagangane mata bondone dijarah barange wah disaleno tokone godange hasilnya barokah moko paring barokah sapa Allah lau maring man paring barokah fiha ing dalam dijarah. Wah, dagangane buati kakaruan akeh. Wawakolan jogo sapa Allah ing dicari dijogo Gusti Allah minasyaiton so gangguane setan toyol-toyol ya. Setan. Wasaring lan maling, gak colong maling, gak dicolong genderuwo. Endi ta cah? Lah kok dadakan gampang no. Wah di utawi kelas sifatul wifik model wifik ku ngiringan model wifik. Amataro kaya barang kang ningali sapa sira.